Masa kaki MC Serimpong suruh ke sana. Wah.
kok terserah nanti tombo lewat tembang kangen iki wujud katresnanku langsung duitnya segepok banyu langit konjuk katur dumateng Pak Gito. Pak Gito jauh repot-repot Pak Gito, pepeling murah meriah. La illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. wis wancine tansah dielingke
sebasun bapak kita yang sampun ngersakaken nggih menika pepeling. Ronggo wedding dekorasi harga murah kualitas mewah. Medi nyanyi ini Medi netak emik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Akung. Abang. Nah. Abang. Anggur terlarang. Lagunya berat. Lagunya terlarang. Ada. Hae bos. Pripon bos. Hae mboten iki. Hae mboten. Oh, waket ning kono aku ning ngene ngono, oke? Aja sumelang wong bagus, tresnaku kira bakal ayu. Ora suwe aku bali iso
kok bengi ra apa-apa. Ya pahit bae Cis. Janjiku. Wes pokoke Pak Giarto. Iki rekake wong pacaran. Pak Giarto karo insah siji wong pacaran. Lalu tak kei lagu janjiku. Wes jos Cis. An. Ya. Yo unjuk sik no. Lo bangkir, jangan macam-macam lo. Ya ya. Sendiri yo. Yo dados. Mangke bablas ke janjiku. Urung tak to ki? Ini tadi jadi enggak lagunya? Enggak kan? Lagu anggur terlarang ra enek ketoke. Ora enek. Enggak ada. Aja sumpah wong bagus tresna kuwi kirap bakal ayu. Ya. Ora suwe. Yo bablas ke janjiku. Pak Giarto rekae. Oh, iya. Sak mestine cahayu. Seumpama sliramu kuwi rembulan mesti wae pun kakak dadi lintange akoso wong loro padha guyonan gojekan andum taline katresnan rek aku Pak Giarto aku rek Pak Giarto saksi cahayu ora janji tenan sehidup semati sayang ora suwe maneh kakang bakal bali nganti mati tresnaku ora bakal lali ayu singgaran ning rasa sejati Nuraliyo sliramu si jantung hati yo ayo aku rekae Pak Giarto rekae Pak Giarto aduh penake lanjut etok-etok Pak Giarto aku. Se. Au. Piye cahayu? Oh, Cis. Oh, mestine Pak Giarto. Pasti aku ngerti kabeh. Sing tak jaluk ngono ya cahayu. Oh, sak mestine cahayu. Seumpama sliramu kuwi rembulan mesti wae pun kakang dadi lintange akoso
padha guyonan gegojekan andung taline katresnan aduh cisis saiki ora suwe maneh kakang bakal bali nganti mati tresnaku ora bakal lali wong ayu sigaran ning rasa sejati ora liya siramu si jantung hati. Jan mesra Pak Giarto, ya ngono kuwi Pak Giarto, tenang. Asai. Ibaratnya aku Pak Giarto, karena Icis. Oh ngono. Lagu ki larang lho, Cis. Heh? Kan ngitung. Percaya nang Pak Giarto lagu Iya kuwi. toh. Lho, Pak Giarto sejuta. Aku tak ning kene. Coba bayangno. Mun rhyme sine kondang ora yo an. Ndane. Seneng. Arep turu ning kene. Tak izinke, Cis. Awas tenan aku Pak Giarto ki nyawa kowe tak werno. Ya iki saiki giliran Didikku Giarto. Ayo. Saiki gantian Bang Bowo, karena Pak Wardoyo gak mempan, Bapak Wardoyo itu gak mempan, giliran sekarang Bang Bowo. Ya, baik kita tampilkan artis yang dari Parung sebelah sana. Yuk, kita tampilkan Bang Bowo yang punya nama di daerah sana. Gak mau nyebutin saya. Bang Bowo pastinya dangdut dia. Ya, kurang ajar enggak? Dia pasti dangdut. Ya, tuh, dengerin tuh Bang Bowo. Yang punya 3x4. Asik. Aduh. Bang Bowo, sini Bang Bowo dangdut.